kondi. Mas percil ya. Pacane lo sewangar. Sakek wetenge sak. Demo. Rak, dek. Ojo sembrono. Percil ya. Iya. Arek. Enggak tahu kaku. Enggak tahu. Kamu mau double ya? Iya. Tangan. Hah? Tangan. Penane mati bang dikletak apa, Mas? Dari si apik. Mulya sugih le. Ini Ora usah wedi. Aja wedi. sapa jenengmu? Anu ya. Sapa jenengmu? Selentem. Ya ampun selendram. Ya ta. Suwe-suwe ya ngono kuwi. Asik. Tangane. Oh, apik gampang seneni bojone. Kowe sesuk kemis pindah omah tak dongane rezeki lancar le. Amin amin. Emosi iki mak trit. Kene, Aku lho kegedhi kok dawa anu kendangane. iki sinden sing gawani sajen. Iya. Gel aku. Lucy Brahman. Si Braman, Mbak. Tak dongane usahamu lancar barokah lho. Ngomong ya. Wis ora ini. Langsung entret ngono. Wis to, Mas. Entret. Manut. Coba, Tangan goblok. Tangan kowe. Oh, tangan toh. Tangan. Pak. Walik. Iki tanganmu ndelok kuwi ra sida lamaran batal iki. Ora oleh nesu. Lah sampean tangane Karo kene. nesu. Oh, Mas. Masa gak Piye to kok malah bisu? Lho, Napa, Mbah? jalanmu kok waduh Nyapa, Mbak? buntu. Kok buntu pripun to, Mbah? Sore nek dalane rezekimu supet.